Menawi sampun paham menika wonten game. Game menika awujud urat tangga. Monggo saged berkelompok. Tunggal kelompok sekawan. Monggo saged milih kelompokipun. Pembelajaran menika saged dipunlampiri nggih per kelompok. Mangke galian dumateng kelompok sanesipun. Menika wonten angka pinten? Sekawan, leres. 8 leres. Angka setunggal. 6 songo sampun leres. Sampun ngagem padha pangkat. 11 tunggal leres. 21 kalih. Menika padha pangkatipun dereng nggih? Nggih, nah saged ditulis padha pangkat. Nggih, sedaya sampun dolanan ulat tangga sedanten nggih? Sampun dipun koleksi? Sampun. Dadosipun penulisan angka ngagem aksara Jawa menika dados ngagem